Lah terus kowe kula badhe wangsul dumateng Karang Kawidodaren. Netepi prastya menawi Paduka Amrat putra kula kedah pisah kelawan Paduka Sang Prabu. Aduh Gusti, lelakon kok kaya mengkene. Yo. Yo kene tak tampa. Dasar iki yo putraku. Mega Bang Asulak Jenar ing Brangkulon mracihnani kalamuntawa us andungkap seraping surya. Lolonan lampahira wong agung kekalih. Tuh punika warnanipun Narendra Ngastina ingkang ajejuluk Sang Prabu Sentanu Murti ya Sentanu Dewa. Sarimbit kelawan ingkang garwa kusumaning ayu Dewi Ganggawati ya Dewi Gangga. Sarwi anggendong kelawan ingkang putra punang jabang bayi ingkang katemben lair nemben dungkat gangsal dinten ing Riklenggan mangke tegese lagi purna puput puser. Wong agung kekalih luntunan dene rumampah dasare wancine gremis riwis ingkang tinuju tanah sanes kejawi namung Bengawan Gangga. Ing mangke nedenge Bengawan Gangga umrik tegese banjir kaya ginelak lampahe Sang Dewi Gangga kelawan ingkang raka nenggih Sang Prabu Sentanu Dewa. Garwaning pun Kakang wong ayu, garwaku wong manis. Yayi Dewi Gangga. Wonten timbalan ingkang dawuh sinuwun. Mandheg dhisik ya Yayi. Mandheg dhisik. Lilanana pun Kakang bakal pitakon. Anakmu kang katemben lair lagi puput puser 5 dina suwene kang tak paringi tenger Dewa Brata. Anakmu iki mbok gendong kowe tumuju marang pinggiring Bengawan Gangga. Arep mbok kapake anakmu iki. Sinuwun. Piye? Menapa Paduka supe? Rikala Paduka dhaup kaliyan kula. Sampun darbe prajanji areh ning Paduka menika namung titahing Jawata limrah tegesipun manungsa limrah. Kula menika setunggaling widodari. Supados lestantun anggen kula lan panjenengan bebrayan sampun ngantos peputra menawi ngantos peputra kedah dipun sirnakaken sarana kedah dipun larung wonten ing Bengawan Gangga menika.
Dadi anakmu iku ya mbok arep mbok larung meneh. Inggih sinuwun. Tak hitung wis kaping 8. Anakku sing lair saka guwa garbamu wis kaping 8 Dewabrata iki. Iki ya kapeksa mbok larung. Inggih. Kasinggihan mekaten sinuwun. Ganggowati. Wonten dawuh sinuwun. Tak rasa-rasa nuwun sewu, aja gelo rasane atimu. Kowe kuwi menungsa kok kalah karo pitik. Liripun kados pundi? Pikiran kanthi wening, petungen kanthi genep. Pitik kae yen wis ngendhok mbuh cacahe pira ndoke terus dingremi nek wis angrem kuthuk cilik-cilik mau diring karo babone digoleke pangan yen kuthuke kuwi padha pecroh babone sing misah semono lho gedhening rasa tresnane babon marang kuthuke mongko kuwi pitik. Kowe iki menungsa lho. Kowe iki menungsa. Titahing Gusti pinaringan sifat ganep cipta rasa budi karsa. Tegese rasa welas asih, rasa mesakake kuwi kudune ana. Ning keneng apa kok ora nabet ana jroning uripmu? Sinuwun. Piye? Sakmangke paduka Kanjeng Sinuwun saged badhe milih salah setunggal. Ya piye karepmu? Keparengipun Sinuwun awrat garwa menapa awrat putra. Lah iki eneng kene iki. Abot temen to uripku iki. Wah, sentanu. Moko jenenge rasa tresna karo bojo ya tresna karo anak apa meneh. Mongko kudu milih salah siji. Aduh. Duh Gusti, lepat kula menapa kok ngantos kula darbi lelampahan ingkang kados mekaten. Yo. Kanggo wonten dawuh sinuwun. Dina iki aku bakal prasaja. Nggih, kula sumanggaaken sinuwun. Yen aku mbok kon milih abot anak apa abot bojo. Mongko kuwi janjane mono abot kabeh, mongko kudu tak pilih salah siji. Mengkene. Nalika Sentanu isih nom, aku abot bojo. Aku abot bojo. Ning saiki aku wis tuwa. Aku ngrumangsane wis tuwa, Ganggo. Aku abot anak. Aku abot anak. Dasarku aku arep kepengin gawe sejarah, nutukake sejarah negara Ngastina. Lah yen kowe kuwi duwe anak mbok pateni, mbok kelekke, duwe anak mbok pateni, mbok kelekke, mongko wis ping 8. Lah terus bakal sing nutuke uripku jumeneng Ratone Ngastina iki sapa? Sapa Ganggo? Mula segede pangapuramu. Paripaksa dina iki aku abot anak. Jalaran aku arep gawe sejarah nutukake lelakonku aja nganti cures. Negara Ngastina. Yen aku nuruti karepmu, aku ngeboti kowe. Kelakon aku ora bisa nutukake sejarah negara Ngastina. Mekaten kepareng paduka sinuwun. Ya.
menawi tetira mekaten sumangga ingkang putra pun Dewabrata kula aturi nampi. Kula aturi nampi piye? Inggih, kula aturi kula mentah dewasanipun Dewabrata kula sumanggaaken. Lah terus kowe Kula badhe wangsul dumateng Karang Kawidodaren. Netepi prastya menawi Paduka Awrat putra kula kedah pisah kelawan Paduka Sang Prabu. Aduh Gusti, lelakon kok kaya mengkene. Yo. Yo kene tak tampa. Dasar iki yo putraku. Kowe sida tegel Ganggo. Kowe sida tegel karo anakmu Ganggo. Sinuwun perkawisipun menika boten tegel utawi boten nanging menika perkawis prasetya. Mula wis saking menika kula sumanggaaken dewasanipun Dewabrata dumateng asta Paduka Sinuwun Prabu Sentanu. Menika sungkem kula ingkang wekasan sinuwun kunjuk dumateng Paduka Sinuwun Prabu Sentanu keparenga kula nyuwun pamit sinuwun. Ganggo. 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 Oh. Tak arewangi garwaku ya mung siji Ganggo. Prabu Sentanu ora duweni garwa selir. Nyirik Sentanu. Wedine katresnanku kok mung entuk piwales kaya mengkene. Aduh Gusti, anakku nggih Dewabrata. Muga-muga kowe besok antuk ganti ibu sing bisa kula mentah karo kowe ya nggih Dewabrata sing bisa tresnani karo kowe.